pakani pitikku ben supaya gede-gede lah, gede-gede. Mulane awakmu iki lek duwe anak kudu sing ngerti ben supaya gede, ya ta? Lek wis gede besok dia digawa ternak. Makanya kalau memang istilahnya pipit yang unggul seperti ini baru ayam nggak banyak. Tapi kalau memang cari pipit yang seperti ini, oh, nih pancen awakmu anu, nih omongane, kon lak ngomong anakmu sing bener to, ya, hah? Sing bener lah ngomong anake ben supaya anake gede-gede kabeh. Ngono to. Ini lah ngomong anak aja nangis. Aja nangis awakmu ya. Lak nangis. Kaya iki. Kon aja lae ngomong anak sing pinter, pamane nek apa ta apa kudu di lindungi anakmu kaya ngene iki. Ngene iki, cilik-cilik ngene iki. Kelak nangis piye? Apa aku sing ngomong? Ya. Oh ya. Apa wis? Nah, yang ngono aja ngomong anake sing kaya ngono ku jono. Sampai lena. Nah, tak wae mangan. Mangan sing akeh ben supaya ndang gede to. Ya. Ini kaya biyen kae sing aku tuku ning pasar. Zamane aku sik itu duit cincin kae. Dadi saiki wis anake wis gede. Loh, aja nakal, aja nakal. Nek nakal gak tak wehi mangan. Piye? Tak wehi mangan. Mulane golek bibit sing kaya ngene iki sing supaya gede, somben, kalau gede. Ojo tukaran toh. Lah tukaran kok tak. Lah tukaran. Dhewe mangan kok tukaran. Pinter. Ya ta? Pinter ta? Ini. Wes kok tukaran. Kuman iki tukaran. Kok lek tukaran kata wae mangan iki. Makanya ini. Aja tukaran. Mulai tukaran nambah. Rata wae mangan. Iya anake. Ngene iki. Lek kadung ngomong pinter, somben ben supaya anakmu gede. Iya, Bara? Hah? Apa-apa wis. Tukaran. Wae mangan. Oh, ini. Kene. Ini. Barang. Nah, ngono sing rukun to, aja tukaran to, aja tukaran. Tukaran gak oleh mangan apa. Ini. Tukaran. Ini. Pinter-pinter rek. Anu ya lak melok mbake jenenge lak nangis. Oh, mbake pegel kowe dikabruki piye lak dikabruki? Kata, oh iya. Mam. Jagung piye? Jagunge. Ini nakal awakmu lak nakal. Ye. Gak kira tak wae mangan mangke iso tak tukoni jagung gak kira tak wae mangan. Ngono ae. Sampeyan lak wis gede. Lak wis gede to, tak gawe jagung. Ya ta? Ta? Ye. Enggak mangan kono. Aku tak mulai. Karo pun hati-hati nih. Lepuki lah. Supaya kata wae mangan terus kan lek. Ayo kan ae.